Indonesia iku kondang karo adat asore. Enceman piyen nglorohi larpa rim salam iku dadi kebiasaan sing kudu ditindakake. Nanging saiki tradhisi kuwi sansaya ilang. Kaya-kaya wong-wong wis -wong ora ngerti apa iku tata krama. weca iki ayo padha nguri-nguri kebiasaan kang ngapik iki soale yen dudu awa dhewe sopa meneh Makatan video pariwara saking kita menawi wonten kirang lagungi pun kita ny pangaputan engkag kata